Sik bendina ngecor wae sah. Nek udan iki ketiga dawa tenan iki. Si belum bayar. Tiga dawa iki. Tak bakal nek duit dipajak wis mundak apa mundak. Piye iki sah? Dikabiri. Wah, man, tak muncak. Wah, muncak dienggo wong modern. Sopo ya? Beh. Nak itu sih jas ya. So, ngopo arene ge pekorona ya. Arek nganti jas panas-panas wong ngene iki. Arep golek kowe kuyau ge, tibake nang ngalas. Panas. Kok ngendi? Yo seko karo Golek aku ngopo? golek kowe iki ape piye ya. Jenenge bocah-e kaya delok ngapura karo wong. Ini sadar ngono aja jahil-jahil karo. Cuma petok wis jalan ngapura karo Kang Dolo. Wong iki arep golek Kang Dolo ki nganti kok iki. Ya ampun nang biasane tanya ngalah tapi ra enak iki mangke. Kek amon sorry. Ndok musing dek iki digajul Kang Dolo ke piye rasane? Loro Merongkol tekan weteng. sedhit-sedhit. Ya salah lah we. Dadi wong kaya ngono. Syukur. Gajel sunge aduh. Ya, Kemang apa Kang ngene-ngene? iki lho. Ngawur rampung ngecor lho nganggo sikil. Ayo mulai panas sing ngira. Lah yo, saiki wis wektu tigone dawa tenan jas jas pari de nyerah tinggi cor ya maneman. Garing berarti. Ya cepet nganggo sikil iki tapi yo piye-piye. Kowe tenan. Enak iki. Mas dan kapan aku ora ngerti. Iku duwe jangko. Kowe ora lumutan iki. Iki lho paling lekno sing gowo. Kamu dengar. Lekno ku ya nongkronge ning kene iki. Ya ning kene wong sawah ya kadang nunggoni iki kae kan. Dengan lampu ya nek bengi-bengian iso dituruni wong-wong. Anggere ra saplok. Kakak. Dewe ngaji nek iki. Golek Kang Dolo. Enak bareng mulai kuwi. Ya yo. Aku kemang apa? Wes aku. Kemang apa? Wah, yo lah meng padha wae. Sing ora bari. Ayo. Lah kaya Kang Dolo kae Kang. Oh, kae Kang Dolo arek ngandi ya? Kuwi ngopo kowe? Kalau radar nganti ora ngerti. Iki panas. Letek jasmu piye kuwi? Anu Kang. Iki lho pas kok ngalas aku. Mas mau ndi Kang? Ya kok ngalas no. Weh, peneran ketemu kowe. Ayo linggih sik nanu. Iya. Ora piye ndokmu, cek lara ora? Aduh, aseme sing gajul tenanan kok ya lara. Apa? Ora Kang. Dene enak apa malah ngejak linggih ki enak perkara apa jane? Ora golek campur sari ngendi ngene iki. Campur sari. Lah kowe arek ngopo? Dikira wis ra duwe iki apa entuk saka sapa ngono? Mesti arep pewuh ngopo kuwi? Tanggaku golek tanggaku lho. Sik Kang. Kowe tak dudui campur sarine apik. Ngendi? Tembus ora dhewe. Nggone Kang Domblong. Nah, Kang Domblong MC kuwi. heeh. Oh, ngerti aku kuwi. Omahe ngerti rung? Ya urung nek Ah, ora ngerti omahe ngerti wonge. Omahe yo kuwi Padangan. Yo. Padangan kuwi pokoke intine engko golek ana sing ngarepane enek IE.
tulisannya Busri. Busri. Oh, tulisannya Busri. Ketoke dodol iki wong iki. Lah dango pengko nek rono. Dango nek rono lho. Suguhi biasanya soto dengah lho, kira. Ya ini pas buka ya. Buka ya ini ke. Mengerinan. Nah, kuwi. Warung sapa mang jenenge? Kang Domblong. Iya, warunge. Busri. Lah aku biasanya sok lali kowe. Ora. Biasanya sok lali kowe. Ada sikilku ada. Apa? Ngapa Jas? Cepet. Apa? Masalah berani. Nggih. Wong liwat ya iki tanggane kan domblong kae. Linggih penak-penak. Apa ngene? Kowe digenakno dhewe, pokoke intine tak kuwi campur sarine jos. Iya, Aku rono. Heeh. Ancer-ancere duwe hik. Warung hik lah, angkringan. Tulisannya Busri. No. Tapi kowe ngerti omah jas ya? Wis. Ya. Apa karo jas? Yo nek Jas gelem selo ya ora apa-apa. Ya ning kowe sing nembung aku ora iso nek bangsa. Yo iya, tenang wae. Soale urung pengalaman. Ya yo ngono kuwi. Apa aku tak mulai kek kowe mangkat rono, aku pat mang lho aku cak ngecor iki. Gek kowe arep bali nyang alas nek. Ora mulai aku. Ora mulai. Kowe mangkat rono ya, aku tak mulai sik. Wis nanu aku tak mangkat. Ya wis. Terus suwun infone nanu. Yo. Yo. Goblok ene. Terus nglungani. Apa nek samar nek jaluki tulung apa piye? Ngono-ngono kancamu gelem nulung. Piye iki Jas? Lah iki sida ora njaluk tulung aku. Lah kowe gelem ora jaluk tulung? Lah iya, Lah piye to Jas? Tindak getak-getak aku, mangkate urung. wong aku sing nulung tek kowe malah sing muring-muring kepiye to kangen-ngenmu ke? Lah kowe ikhlas ora? Lah aku ke ikhlas wong masjid kowe jenenge Alki ikhlas. Lah nek ikhlas iki ayo mangkat. Ayo. Lah aku ke bapak dari masjid lah piye buat tumpakne Lah brojol. sik ayo numpak aku kono. Gelem ora? Piye? Aduh, mau. Wih, kijah ketok omahe. Oh iya, Angkringan Busri. Busri. Oh, Ya bener kuwi. Ayo, dudunan. ya kowe sik aku ora iso medun iki. Iya to. Jas. Suruh wis wae diblonjok. Yo, lah kok sepi? Jare buka, lha ndi nyatane sepi. Lah biasane yo buka lho. Lah kowe tak ngerti. Lah ngerti wong biasane utang-utang aku rene. Oh, anu Kang, Kang utang. karang MC. Waduh lah jenenge ora petuk tenan nek carane ngene. Ora petok ki yo sesuk-sesuk neh to Kang, kaya ora nek Lah kowe ora ngerti, aku iki adoh lho, Jas. Yo, Kan kon wirawiri. lah kepiye wong rene ki arep mosok arep goleki Wis MC. dinteni mantane nek jero mesti. Oh iya. Iya. Wah, nasi kaya ngene, cuah. Jam piro iki? Kalau lagi jam 12 awan mulane ya panase kaya nang neraka. Sik ngombe esek weh. Delok-delok leren. Yo, ngelak era bae. Ngombe esek. Panase. Piye jas iki? Jojo wengi mulih engko. Lah ora apa-apa Kang, tenang wae. Kaya nek wong kae. Yen ndas-ndasane kaya ndase ndolo. Keringete kaya keringete si jas. Lah, piye jas iki? Weh, lah kuwi, Kang, tak kira tanggapan. Iki jane ngece apa piye to lolo ngerti sasi elek kaya ngene. Diriwangi panas-panas. Dandani kandang. Panas-panas dandan kandang. Panas yo ngombe es ngene. Kaya ngenteni yo apa tengah wengi dandan kandang. Masuk niku Esuk ngono padang bulan. Esuk kaya wayahe jek. Ya piye kabare iki?
Alhamdulillah ketemu sehat. iki. Bagas waras. Sehat iki. Padha to kono sedulur kono ya sehat. Sehat alhamdulillah. Mbok dhewe kae sehat. Alhamdulillah sehat kabeh kan. Lha iki ora tekok-tekok mbok diku ngono, mosok gur Kang Dolo. Yen mbok demo Yularmi ki wong lagi 3 dina kepungkur dang. Bar ketemu aku ning sawah lon kali kae ujung diamen. Bar jagongan ro aku sauntara. Ngabarke sedulur-sedulur becik apik kabeh. Ora Kang, suwe ra ketemu malah buka angkringan kaya ngene iki. Wis suwe Kang iki. Lah bendina ke utang-utang aku ning kene nek ora percaya teko. Alah jas garapan utang iki gede-gedene piye. Lah nek ora ngono kaliren aku. Wis rasa do rame rasa do dienggo udur. Utang ya ora apa-apa, kowe ora mbayar ya ora apa. Ora kowe cah loro do rene iki wayahe panas kaya ngene iki kaya njanur gunung biasane ora rene janjane perlu mopo. Ora Kang, aku mang sepisan rene arep silaturahmi. Ya tinggal arep ngerti omahmu iki lho, suwe ra ketok lan. Ya kurang ngerti omahmu. Lah iya. Kaping 3 iki aku jaluki tulung tanggaku. Sing Lor lor ini campur sari ngono lho. lormu apa sing kidulmu kae? Lah kulanku kae lho. Oh iya. Ya. Dong. Lah ceritane kan ndek gawe apa lho? Anu Kang arep ngetokne manuke putune iki lho. Ngetoke manuk Kang. Sunatan jas. Oh, lho. iya. Gagas. Yen gur masalah campur sari, hiburan, sing rame gawe ngokeh. Terus ya ora gate ora patah larang. Ku tak golekne tak gawakne. Wes non pasrah kowe ya. Iya, kuwi gur bocah dhewe jam Iya. mbiyen. Lah nek menurutmu pandangmu sapa Kang? Enek wis kancaku dhewe ya wis aku gane melu kono. Grupe Nanda Budaya. Wono pun alamat iki pokoke daerah Griwaya Iya. Medan sithik. Wis pokoke wingko Bisa gayeng, manut wae ya. gayeng rame tur ragate ya ora larang. Cocok ya, Jas. Engko tak hitunge ben dikorting ben dirada murah. Nggo penyanyi piro Kang? Sing ayu ya. Aku gek tak melu nyanyi nyawet. Alah jas gagas nyawer, gagas utangmu kuwi lho, Kang Domblong. Wis do sing tenang bolongkur utang karo aku engko digagas besok ning konone ya ora apa. Kuwi si jasar nggo nyawer sik ya nggone nyawer. Kuwi penyanyi iki lah njaluk 8 apa njaluk 6 apa njaluk 5 apa 3. Ning biasane aku nggawa 3. Wayu-wayu wis masuk wis genah. Ora gelo, ora kecewa. Lagi krungu ngene si jas iki wis ngowek. Dilapi wae ke. Iya, ngono jas. Katek-katekno lah mu nyawer ngono. Nah, wis adol-adol gabah sing Ya. ora ya kena. Panen iki. Yen ora ya njaluk sing nonton wedhus 1 apa 2 ngon kandhang. Walah bakor. Ora jas sing ngasek bangkrut. Timbang bongku ngopeni wedok-wedok sing kono kae nggo nyawer kene bature dhewe. Ya wis pokoke iki deal lho, Kang. Ya, Lha iki kapan Kang? Lah iya iki, Kang. Aku malah rong tekok bablas rene iki mah. ora landekne yo tuwas ngecuprus. Malah rene rong nggawa dina rong nggono tanggal. Kowe ngen-ngenmu ki kepiye? Lah gek piye nek ngene iki? Yo kene iki direwangi dandan kandang kaya ngono malah panas-panas terus guwaki wektuku wae. Iki wangi dandan kandang dilon anu njaluk tulung. Ya iya nano. Yo, Ngopo kan kene san? Rong iki rene pisane malah kulak molok. Berapa? kuwi rasa do bener. Panas iki koyo ngene malah pikir Yang di kandang iki. ono mburi ono 2 kilo dah. Wis dia. Wah, lah iki kandang apa, Kang? Kandang celeng. Nyeruduk kowe kuwi. Oh iki sing dandan iki. Iya.
Wah, ndasmu kepukul. Ini jas. Ngono malah kene ndomblong kaya sapi ompong. Lah iki wis dicekelne Kang Dolo ki aku kok nyekel apa? Kowe kene apa lho? Ning kono ki ngopo? Iya. Baru berat ya aku. Saka ngisor cekelan. Kene. Gawe iki jas. Oh, nggih. Dunge cekelan. Dora Jawa. Sambiatan ngono, Mas. Awas lho jas cekel lho jas. Biar tak tutuk lho. Awas jas cekel lho. Awas jas. Awas. Iya, kena apamu lho? Yo Kang, iki lho kena ndasku. Alah, dene gugur kena ndas. Nek kena ndas iki kurang apa? Lah ora nek gagar otak, sekae kowe ora duwe otak. Ya jindul arep golek campur sari marah entuk molo iki piye iki?